Pabrik rokok etalase Giant.
ini sing nyoting nyopet dhewe lur. Ripen mi nyopet dhewe. Pak nyopet dhewe mi. Cek awet nom ya mi ya. Cek beda kaya liyane, ora kaya liyane. Weh, jan. Umi seger waras ya mi. Saya selalu mi. Wis ayo ya muni nyopet dhewe lur. Nggih. Jadi mi. Temiku nyoteng liyane sik. Jadi mi. Umi nyopet dhewe lur. Onere nyopet dhewe. Gak ade rewang-rewangan nih. Umi Jayan keren. Apa warasnya paling mundur iki? Ada audio baru start lur. Masih jam 6 sore ini ya. Maghrib. Ini bos Mahardikanya ada di sebelah sini. Yang di belakang ada pasukan Pargoy lur.